tengganyo rada seru musiknya tambah sithik musiknya tambah sithik kurang seru vokalnya jadi nganu ngesakake duwe mungsu kala dumawae pasangkan mantapi sinabena sela ing tawang nah tinu bina tulak sari cinak norah nah kur lirik ngono kuwi mesake sing nyanyi muncul dengan tersayup vokale toto bocor adat kurang fales kurang bisa fales ini orang musik ora fales udah nembar arung kati samirono mando kawistara jengkarene mujud nganten sayit mijil saking tepas wangi tepas mengwerti papan wangi wis hangarani mijil saking pangku busana nedya marak swan wonten ngarsanipun para para lenggah tinuju manjing lenggah salebeting sasana rinenggo lenggah wonten damparing pinajan yen wujud dengan saking ngagem busana ing sarwa rekna terus belajar ya Mbak pating clorot pating dujan adus ring pandang kumpul lamun ngarani apa nih sasana oh ya edan ora jos yen wujud nganten putri ngagem puspita rinunci wonten wulanira sinampiran wonten pamindangan kanan lamun kathah sampeyan mandhapa ngas ana gondaru hangebaki wis pawiwahan indah-indah busana hangingi gadis mesolah lan bawani Sindro prokadang Pandhawa kakung putri Samya Mangsana dhateng Hyang Wujud pinganten sarwi kinanti Rama kelawan iman kalih tinuju wonten tawining wiwara nindakaken upacara adat upacara adat ingkang dipun praktikisaken panjenenganipun Ibu Juru Subangga inggih ibu ingkang saking Panjatan Kulon Progo purwakaning upacara adat ngawontenaken kembar mayang mengwerdi nguri-uri tradisi Jawi ingkang sampun lumampah wonten tlatah kampung Ponorogo Gulurejo kembar mayang kembaring para muda kembaring busana manunggalake tekad pesti dadi jatuh ramane kembar mayang kaungkulaken dhateng Hyang Wujud tinganten sanggit mengwerdi ngicari Sukerta saking kiblat pat mugi Hyang Wujud tinganten sanggit hanggenya mbangun bali wisma ingkang tansah pinaringan rahayu jengner ing sambikala Sigro wonten ngandhaping tawining wiwara wonten bogor kencana kebak tirta suci kinanti tigan setunggal tirta suci Gusti ingkang Maha Agung tansah paring penggalih ingkang monggo tigan setunggal iji kang sejati mpun maupun mriku Hyang Wujud jumeneng kanthi adiman ring temanten putri tigan dipun
Ya saknalika isinipun kuning kalian putih mengkurdi glik Sremojo dinganten saringgit nyuwun wonten Gusti ingkang murba ing dumadi tansah pinaringan nugroho awujud putra menawi kakung putra soleh menawi putri solekah paripurnaning katigan kerajaan yang mujo dinganten putri basuh subripun temanten kakung mengkerdi anggenipun sang bebrayan enggal tansah jumangkah kanthi sae boten nalingsir saking pawgiraning kapuntanen. Mas astagfirullah. Iya berduko. Nunjing panjenenganipun bapa wakijo dalam ibu punira netopi darmaning kasepuh angrajek sekar cempaka mulya mahardiyo setu kanthi rasing panungsa iku hamengkasi nyuwun wonten ngasanipun Gusti ingkang angkarya rupa miwani ndonga pangestu dhateng para ingkang mugi pamiharian mujo nirih kalenggan kita santo jumbuh kalian kuncaring bangsa Nusantara ingkang minambaran luhur sarta ageng Pancasila paripurnaning lampahing upacara adat samuju dinganten saringgit tinuju wonten sasana ringgo saya caket samuju dinganten saringgit netra handayani pangaribawa ingkang gambabar manunggaling nara ingkang tuwuh wonten sangun ora mokal titeng Gusti aspat jalu lawan wanita yang sampun swadungan cik wonten alamat astani temanten putri sawi kuwati gambaran datar ring temanten ingkang winestan bujang temanten kakung lir dumanti dambalang gundang kasih gatal mengkurdi gatal dumadi saking suku ingkang trinting tilang sulan lawe menang suruh ingkang pilih suruh ingkang tinemu rosik mengkurdi surah lamun dinulu beda lumah lawan kurpe yen hidip tunggal rasane paralam kita dumaten mujo dinganten sampit anggenyo brayan wonten ing madyaning bebrayan enggal tansah wonten rasa nenjing rasa kang sejati kawijining lisan pratelindo taruna minangka gegantelaning nala
Sorry, sikilku kepinyak. Sorry nggih. Pripun, Mbak? Nggih. Pun wonten spione. Paripurnaning upacara adat Ramojo pinganten sarbit tinuju wonten sasana lenggah wonten damparing pinaji kanthi nyuwun donga pangestu dumateng para lenggah mugi rangenyo bebrayan indah tansah jemput kang ginanti kasembadan kang jenengko basuki kang kasih Besok kayak makaryo. Besok kayak makaryo. Mugi nganggenungan cik keberajaan ini sadito gesang ing sakinah mawaddah warahmah paripurnaning upacara adat wonten ngajar kangge nguwara kalajengaken upacara kacar upacara kacar ucul ingkang dipun pratikesaken panjenenganipun Ibu Juru Sibondo meninjih panjenenganipun Ibu Endang saking Taliban Panjatan Kulon Progo. Mbok bilih sampun sira ingati prirahayu sedaya kasuwun.
Purwakanipun putra kacar putun nggih tampa kaya. Kanthi kebak ing katresnan. Lihat mujur dinganten kakung raos tanggal jawab temanten. Paring pangandikan temanten kakung dateng temanten. Diaju kang tak tresnani. Ora ana liya mung sliramu diaju. Iki kudu sandang lan pangan. Mus antuk bisa ngumpuk kayaku tanpa nolok diaju. Isinipun kaya niki alto receh kalian pawelingku ya diaju. Seprapat jam ya kuat ora ya HP ku. Duit receh iki Dian. Wis seprapat jam. Warga yen turah Ket lekas mau boten bedhot to yo. Apa-apa. Bravo. Pawelingku ya diaju. Parisuri yen iso dadekno sasi tur iso gemi. Setiti ngati-ati yo diaju. Nuwun injih Mas take leh ngomong yo ngono. Nek ra ndek momen ngene ya to. Paripurnaning upacara inggih tampa kaya kalajengaken dahar kembul utawi dahar kalimah. Dahar kembul. Lah apa? Wah mesti listrik mati tenan to, Jan? Mati listrik. Mati listrik. Saipun tampa kaya Iki kok jan jadi. Iki melu kon. kaya menika Ora, titipan listrik iki ya? marang ibu. Berarti ming jeglet pontek pulsane. Wah, nggo bantu vokal itu speaker. Injih kalajengaken upacara dahar. Oh toh? Nggo bantu vokal. Utawi dahar kalimat dan ujo dengan dan sandi. Dan kalimat itu sambut semutaken dateng juru suruh. Saya caket, so caket liat mujo dengan dan sandi. Tansah andung tresno. Tansah paring pangandikan dateng temanten 19 menit ya. 20 menit ya. kang tak tresnani ora ana liya sak jagat raya mung sliramu. Ayo mak bebarengan padha-padha ngrasakake yo. Temanten kakung njenengan temanten putri budulan temanten kakung. Pralampita dumateng Riyat Mujo dinganten sakit anggenyo bangun bali wis mungkat. Sareng-sareng raosaken rekaos sekeca pait lan legi perlampun Riyat Mujo dinganten sakit gesang wonten ing bebrayan. Kalajengaken ngunjuk tirta suci. Riyat Mujo dinganten sakit sampun ngasta tirta suci tak unjuk. Mengko tirta suci
manungku dhateng Gusti ing murba dumadi tansah pinaringan iman ingkang jejeg. Mugi tansah bebrayan ingkang boten nalingsir saking paugraning kami. Selikur ya? Paripurnan jam? Memorine sih, memorine jauh. Ya ampun. Salajengipun upacara sungkeming Riyatmojo tinganten sariwit dhateng Rama kelawan ibunipun kekalih. Sungkeman ingkang dipun pratisesiaken panjenenganipun Ibu Juru Subangga nuwun nunjuk ibu ingkang saking Taiban Panjatan Kulon. Berarti udah gue. Nek lampune mati iki berarti mati. Anu kipase mati yo. Kasuwun remuji tinganten kakung Kalau mau mati ya? kalolos dubung ibu Iki krek dhewe to kan jengko saka kene to. Paling satemah pulsane entek ngene Pak. jengkar saking kalenggahan Soalnya pulsa. tinuju dhateng Rama kelawan ibu-ibu kekalih Pulsa apa ya iki? kanthi alon-alon Langsung wis mabure ora ana meter. Langsung. remuji tinganten sami Caka iki. Tenang nek. Iki apa kabel? ngadeg dhateng Rama kelawan ibu-ibu kekalih Lho. ngaturaken Angger dolah kono mau aku. manten sambit paring pangan Ngomongnya papat selawe ngono. Oh, MCB-ne sing papat Yang selawe. ming MCB-ne ming 2 ampere. Ming papat 50. Rama MCB-ne ming 2 ampere. Ya wis. kula ngaturaken sungkem pangadheptos ugi kula ngaturaken sedaya kalepatan kula Rama lan Ibu. Kula sampun akhir diwasa saged bales kesayangan dhateng Rama lan Ibu. Sak temah wekdal kula sampun akhir diwancik bebrayan ingkang kanthi ngunduk-unduk jroning gati tumetes dreswapani Rama kelawan Ibu tansah paring pangandikan dhateng Rek ku mau mana Mas Unggun? duh nggih Oh iya. putraku Wis paham to mau? Aku ro kritik sing urung ikut masuk. sing tak donga-donga sing tak tresnani nggih putraku sakloro sliramu ngaturke sungkem marang aku tak tampa ya nggih lan uga ngaturake kaluputamu ora luput nggih ora luput nggih Rama ngidul pangestu Inget ora nek mati. sliramu Kaya apa to digunakake? wis sak temahake dewasa ngancik bebrayan nggih nggih pawelengku yo nggih adono tukar padu aja lali nggonmu salat yo nggih paripurnaning pangandikan dhateng tiyang sepuh pun tinuju dhateng Riyatmojo tinganten sari lajeng tinuju dhateng tiyang sepuhipun kalih nglunjih Rama kelawan ibunipun kalih jengkar alon-alon jumangkah alon-alon jengkar alon-alon jungkur ngadeg marang Rama kelawan ibu Kang Riyatmojo dinganten sariwit matur dhateng Rama lan Wis yo adol omongan iki. Rama Ibu Ayo kan ayo ket nganu ya nyondro. kula ngaturaken sungkem Ngarep kok ya? Rama Kasek kae kudune nganu to. mugi kula ngaturaken sedaya Mbah. kula Lah dukun to kudune. Nek sing anu mau. kula dumugi akhir dewasa dereng saged baris kesaenan menapa-menapa Rama sak temah akhir dewasa sampun Ora nyuting ning kono jan Mas. Rama kelawan ibunipun
ugi pareng pangandika dhateng Hyang Ujul dingaten. Duge putraku kang antuk berkah iki kanggo nira jejuluan baweling unggar adono tukar lan patu cedhak ana katentreman yo nger aja lali nggon salat limang wektu yo nger. Terus sungkeman yang nuju dinganten sariwit tansah tinuju wonten sasana rinenggo lenggah wonten damparing rencana panjenenganipun ibu juru sembogo trapaken Ramujur ngenten sariwit sampun lenggah wonten damparing rencana sepindhah malih nuju wis dhateng saking lenggah kakung